Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satriya iki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra sarepe. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Modugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek-geti metu njaba. Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane
kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngetreke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remata Majati yen tinembalan pustaka jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndarawerkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndarastewa. Sampean ora gelem nemokke Ndarastewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ayo nek ndi papane wong Bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njogo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku wae. Bagongan. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap karo yo mangkat yo saiki yo ndas lho ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang Ya sing gedhe pangapuramu. mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh, kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sih ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081250250375. Lah kok menghitung-hitungan? Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih.
Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan, betene karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mong nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun yen Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Trikandi? Iya waras Bagong. Syukur. Pun yen Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nak nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak selak Petra malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih, mbuh ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Nggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas ngestaken dawuh.
Arjuna nuwun paring adhawu. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tawu. Koko Prabu kepareng-paring dawuh menapa? Tatanen para kawuran Wajabala aja nganten ing kasemya ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu panenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Koko Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antarja, wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antasena. Piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kantong bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh Munjadipati, malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan wong batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Munjadipati. Mula Gatot dina samengko mangkata golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsaning wong tuamu, aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Munjadipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Niki ngestaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Munjadipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja sago goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendara, abdi sing bangun miturut karo Bendara. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Darawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu.
Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku, cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Yo. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndrawati ke taman pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Ndrawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndrawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawani njotosi Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentala. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendhong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu. Sing tak wedeni apamu? Sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu. Nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Garot wonten dawuh mangkat. Mangkat kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Nyuwun mapunten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun mapunten. Antarja mangkat, nyuwun mapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sakmangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep ngopo kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsuh karo Petruk. Kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti Petruk arep Ponokawan kawe Dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruke ngembane wesi sembrani.
Bareng ngantem karo Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek makan mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang go lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas. Wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake.